iso velocity, Bu.
jeboli merak ngene rek. Waduh, Aduh. waduh. Waduh. Minta tolong kocok-kocok dari Singowan Nunggal Jaya untuk dada merak mungkin bisa dibawa keluar iki. Tokno sira oke Mas. Heeh. Nomor 1 Ayo. panggene bene jembar sithik ngono Panjake lho. nandi. Boh. Stand by kono mau. Oke, terima kasih jajaran ibu-ibu yang terhormat Ibu Budiani saking Mojo, Merai dijeboli. Ibu Bawon saking Mojo, Bu Salim Ilmila saking Mojo dan kawan-kawan. Terima kasih sudah tampil teng panggung pagelaran. Sambutan salajengipun kula aturi Ibu Siem saking Mojo, Bu Inte saking Mojo, Ibu Wiwi, Ibu Tum saking Mojo, Ibu Yul kalian Ibu C, Bu Akbar kalian Bu Akbar Bu Purina. Monggo naik ke atas panggung pagelaran. Ibu Siam, Bu Inte Bu Wiwi kalian Bu Tumpu Yul saking Mojo, sesarengan Ibu Se saking Mojo, Akbar Bu Purina monggo mriki aturan cecoketan monggo ala sumangga. Kang panggih monggo minggah sedaya para panjenengan kula aturi. Monggo yang terhormat Ibu Siem, Ibu Inte, Bu Wiwi, Ibu Tum, Bu Yul.